sajrone panjenengan ingsun lagi ngleremake rasa panjenengane Bapa Begawan Durna caket turta angrawuhi anyedhaki nggone ingsun lagi nginggar-inggar sarira. Panjenenganipun Bapa Begawan Durna ngendikake yen to dina iki panjenengane kepengin dadi dalan mrih saya jayane para Kurawa. Mula margi turta dalan ndi kang kudu ditempuh dening Bapa Begawan Durna panjenengane durung kepareng-paring dawuh ya mung anengga wujute kasurujane para kadang Kurawa lan disekseni kalian para sesepuh negari. Mekaten nggih, nggir. Kaya mangkon iya, Paman. Lah yen mekaten monggo enggal kemawon kasuwuna pirsa estunipun kados pundi margi ingkang dipun tempuh kaliyan ingkang bapa ing Sukalima saugere Kurawa menika mangke saged saya jaya saged saya kuncara kawimbuhan saged saya nginggil ngilmu lan kaweruhipun. Mila ingkang bapa paman ing kepatihan namung sumangga sawetahipun kula wangsulaken wonten ngarsa paduka kawula nuwun. Kaya mangkono paman, kawula nekna inggih nggih. Bapa Begawan Durna, kula wonten pangendika ingkang adhawuh. Wonten ing mriki sampun kula ayahi. Sampun kula leksanakaken. Menapa ingkang dados pamundhut jengandika katemben. Jengandika badhe paring dawuh supados Kurawa menika saged jaya. Supados Kurawa menika saged unggul ing samukawisipun. Jengandika dereng kepareng angunan dika yen boten dipun sekseni para sepuh bini sepuh. Mila monggo sak mangke kula aturi paring dawuh. Estunipun margi pundi ingkang dipun tempuh supados Kurawa saged unggul ing samukawisipun Bapa Begawan Durna. Kontap utamaning katong denya kertateng budaya kuenak ing tiasing tesi kang samya pralebta ing kayon nalendra ambek martatama bebisik Sri Palagonadi parang gelung prajanira mangkono ta sira Prabu sampun wonten raos sangga runggi sampun wonten raos ewuh pakewuh mila monggo kula aturi paring dawuh Bapa mesti kemawon badhe kula estokaken menapa ingkang dados dawuh jengandika sauger Kurawa menika saya kuncara saya jaya salaminya. Matalah. Syukur mangayu bagya. Dene paduka angger anak Prabu Suyudana sampun paring dawuh ingkang kados mekaten. Yen ngaten paduka menika sampun ngrespon. Ngrespon ki apa sing ngene? Ya wis genah apa ya tanggap. Nyatane apa kang dadi gegayuhane Kakang Begawan Durna wis tinampa. Angger anak Prabu Suyudana kados pundi? Inggih. Jumbuh kalian menapa ingkang kula aturaken katemben wonten ngarsa paduka. Yen ing dinten kalenggan punika estunipun kula menika lak nembe kemawon nampi sasmita. Nampi wangsit saking ngarsane Gusti kang ngakarya jagat
sambung rapetipun kaliyan anggen kula dados guru wonten negari Ngastina minangka dados gurunipun para Kurawa. Salebetipun kula menika Mahasingasemun mangsa semedi tarak brata kepatiraga wonten ing Sanggar Pamujan pun bapa nampi sasmita jebul kekiranganing Kurawa menika pancen gumantung kalih kula. Kurawa mboten saged jaya, Kurawa mboten saged unggul ing samukawisipun. Salebetipun ngangsu kawruh ngudi ilmu kaliyan kula menika jebul dede keluputaning para murid kula Kurawa nanging menika saking kesalahan kula piyambak. Kok ngaten menika dasaripun? Dasar kula menika ngilmu lan kawruh kula menika jebul dereng mateng. Tumrap nawa-wawan ngaten taksih kemampu nggih. Dereng mateng mligi. Mula nggih kula ngucal kalian para Kurawa menika inggih mboten saged mlebet ngilmu lan kawruhipun. Ngaten Bapa. Inggih. Lah lajeng ingkang dados pikajenganipun pun Bapa Begawan Durna kados pundi? Kula nampi sasmita ngilmu lan kawruh kula menika saged mateng ning kedah dipun saranani. Merga ngilmu menika kelakone kanthi laku, laku piyambak menika saged kelampahan merga saking ilmu. Laku ora bisa ketekan apa sing dadi tujuan lan gegayuhane tanpa direwangi gegulang dhateng ilmu kang utami. Lah yen gurune ngilmune urung mateng, lah kok wani dadi guru lah niku sing jenenge guru sing lanyo-lanyo. Mila menika wonten margi, wonten dalan supados ngilmu lan kawruh kula menika saged mateng. Miturut sasmita ingkang kula tampi, kula kedah nglampahi salaki rabi. Dadi kula menika kudu palakrama. Sing rabi menika dudu pribadine Durna, ning sing rabi niku ngilmu kula. Ngoten, ngilmu kula niku kula kawinne. Kula rabekne ben ngilmu kula niki dadi ngilmu sing mateng. Ngono Kakang. Iya ora dijuni. Terus sabanjure yen kuwi mau wis kasembadan, ngilmu lan kawruhku ki dadi ngilmu kawruh mateng. Sahingga yen mejang kalian para Kurawa mesti dadi menungso sing utama. Merga wis ning gandengane. Dadi yen aku dhewe iki ndak duwe karep pengen rabi meneh niku ora ndek karep. Ya mung kepengin nunggake ngilmuku. Ngono ki lho, abote wong ki lek duwe ngilmu ngono ki lho. Dadi ngilmu ki kudu golek jodoh, ora mung wong menungso mrigi wae. Ngilmu ki kudu golek padha karo pusaka. Kalau mangsa eneng pusaka sing kudu ana jodhone. Ngono. Tilam sari kudu gandeng karo tilam upih. Lho kuwi pusaka digandengke lek wis gandeng ngono ki mengko bisa kepenak anggone nyambut gawe. Ora merga saka pusakane ning kekuatane Gusti kang wis njodokke jroning pusaka kuwi mau. Ngono Kakang. Ha iya. Nuwun sewu Bapak Begawan Durna. Lajeng wonten salebeting sasmita supados ngilmu lan kawruh jengantika menika mateng. Wanudya utawi wanita pundi ingkang kedah jengandika palakrama jengandika pundhut garwa. Iya Kakang, wong wedok ngendi? Umpama prawan tuwa saka ngendi? Umpama randa saka ngendi? Loh, ngilmuku ora gelem karo prawan tuwa. Ngilmuku ya ora gelem karo randa. Kudune lho ya kudu sing prawan kinyis-kinyis ben saya landhep ngono lho. Oh kuwi dudu pilihane Kakang Durna. Dudu yen entuk prawan sing wis rada sepuh utawa rada umur kuwi ya ndak gelem ngono jroning sasmita. Yen entuk randa ya ora gelem, lek tilake wong ora gelem. Dadi kudu sing kenyah sing ngene. Jagat Dewa Bathara lajeng sinten Bapa? Nuwun sewu nggih, Ger. Kula badhe matur. Ngilmu lan kawruh kula menika mangke saged mateng saengga anggen kula mejang kalian para Kurawa menika saged dados srana mulya lan jayane Kurawa. Menika kedah dipun piranteni kula kudu palakrama pikantuk putra putri Nalendra Pancala
putra-putrine Sang Prabu Drupada inggih menika Nimas Ayu inggih Kusumayu Dewi Drupadi menika pikajenganipun ngilmu kula nggih Jagadewa Batara. Leng-lenging driya mangu-mangu mangungkung kanduang rimang lirlena tanpa kanin mengkusang diah utama Paman Senguni wonten dawuh nggih sing dikersake Bapa Begawan Durna Dewi Drupadi biya Kakang Begawan Durna milik Dewi Drupadi dudu aku. Kowe iki piye to dikandhan dudu aku kok. Yen aku karo wong wedon iki walah wis belas ora mikir kok sing ngene tenan kok. Umur-umur mung kaya aku kene iki wis mung kari nawang ngono wae wis bungah. Ayo gene kok. Diaturi yen sing pengen kuwi ngilmuku kok. Dewi Drupadi. Umpama aku ganteng Dewi Drupadi. Kuwi mengko ya ora tak apa-apake mung tak sawang ngono wae. Ngono? Mula iki mung kanggo njajaki ngilmu lan kawruh merga saka sasmita sing tak tampa. Ngono ya. Terus kersane Kakang Durna tak aturaken nang ngarsane Angger anak Prabu Duryudana. Nggih, kados pundi Bapa? Menapa kintenipun sampun wonten wujudipun sarana dipun damel nyaketi Dewi Drupadi. Sampun. Katemben menika kula lak kirim nawala kunjuk wonten ngarsane Sinuwun Prabu Drupada ingkang suraosing layang suraosing nawala kula wau kula nglamar kalian Dewi Drupadi dene kasembadan lan botenipun kula pasrahaken wonten ngarsanipun Sang Prabu Drupada mila dipun tenggoke mawon menika mangke wonten pawangsulan menapa nanging menawi saking pamawas kula 70% 80% dipun tampi panglamar kula menika mangke. Yen ditampa niki jenenge jodhone para Kurawa saged nampi ngilmu lan wejangan kula kanthi sampurna, nggih. Kaget sang kapirangu renangkul kinempit gempit dosang retnaning bawana Iwa ki tukang walang ati ya ki tukang kudu kering ya ki tukang ngenes sing tias lah ing kono to wau dereng purna genya sami wawadu ararasan kawontenanipun Dewi Drupadi kedadak geter pagelaran Jawi putra Pancala Raden Trustajemena minggah wonten ing Stinggil Praja Lampah dadap angika wada ndadosaken kaget penggalihe Sang Prabu Duryudana. Miat langening kalangnya naglar panda muncar dinonir kekonang surem sorote bang padang dinonir kekonang surem sorote bang padang rame-rame rebut parasan rebut ngarep amaryan kawan disik anggobrang dan konsumut
Amit pasang kaliman tabi sinabeta ngilodoning ilang tulah manu dumawaing tawang tuwak. Anggen kula kumawantun marak wonten ing ngarsa paduka. Kaka Prabu Jaka Pitana menawi wonten sesikuning Gusti kang karya jagat. Kula namung sumangga wonten ing ngarsa paduka Kaka Prabu. Kadangipun Kakang Trasa Jemena kuno-kuno. Lungguh Kang Prayoga. Ingsun sing bakal nyuwunake pangapura yen tana luput ira yayi. Ngestokaken dawuh Kaka Prabu Jaka Pitana. Yayi kadangipun Kakang Trasa Jemena ndadekake kaget rasaning ati. Ora ana cecala luwih dhisik jeneng sira marak suwana ning ngarsaning ingsun. Apa padha winantuing karaharjan suwanira turta mengku wigati apa Yayi matur ana ngarsanipun Kakang. Nuwun-nuwun nuwun inggih. Kakang Prabu, sewu-sewu kalepatan nambok bilanggen kula marak sowan wonten ing ngarsa paduka menika. Nilar dhateng Yudha Negari, nilar dhateng tata krami. Tanpa cecala turta tanpa tinimbalan marak sebo. Salebetipun paduka ngawontenaken sarasian wonten salebeting praja Hastina. Mila kanthi mekaten sepisan malih mbok bilih wonten kalepatan kula nyuwun agung samudra pangaksama Kaka Prabu. Ya ora dadi baya pangapa. Banjur ana wigati apa sawanira? Nggih. Kejawi anggen kula sowan wonten ing ngarsa paduka menika. Kepengin mertuwi dhateng kawilujengan paduka kaliyan pepundhen kula Kurawa. Kula ngaturaken sumung keping pangabekti mawantu konjuk sahandhap pepada paduka Kanjeng Kaka Prabu Suyudana. Banget panariman ingsun. Sira ngaturake bekti ya mung pangestunipun Kakang wae tampan ana di Trasta Jemena. Kacadhong tangan kula kalih kula pundi dadosa jimat paring pangestu paduka Kanjeng Kaka Prabu Suyudana. Kepenakna nggonmu sebo. Kula nen ngesokaken dawuh. Lole samara-samarante. Yen ala mertapa pututing wiswanteng kaneng cedhak mata yen plak dadi mala wela-wela. Calon adiku ipe nggih. Calon adiku sing banget tak tresnani. Terus aja mena. Lah ya padha becik sowanmu. Inggih. Bapa Begawan Durna rahayu lampah kula ngaturaken sungkem bekti. Ha yen ngaturi karo aku iki ya aja bapa. Dikulinakne nganti sak yamene. Aku lak calon kadangmu tuwa to. Merga saka Mbak Ayumu besok bakal tak boyong. Mula dikulinakne wiwit saiki. Yen ngaturi kalian aku ki aja bapa nanging Kakang. Kakang Panembahan Durna, Kakang Begawan Durna. Ngono. Oh inggih, inggih. Inggih, Kakang Bapa Begawan. Lho, lha ini wis ana Kakang ki aja ditambahi bapa. Kakang tok ngono wae. Oh inggih, Kakang tok kula ngaturaken. Lah kok malah kok kei tok ki lho. Inggih, rahayu lampah kula ngaturaken sungkem bekti. Ya, ora tadi kaya pangapa pangestuku tampan ana terus aja mena. Inggih kula pundi? Mewah ana bawa leksana paring pangestu jengandika Bapa Begawan Durna. Yayi. Bebasane kaya sinambring gelap
tinubruke mong luput. Sawise pun Kakang nampa marang Sawanira ana wigati apa? Nuwun inggih. Kakang Prabu. Jumbuh kalian atur kula wonten ngajeng kejawi kula kepengin mangertos dhateng kawilujengan paduka kula ngaturaken sembah bekti. Estunipun sowan kula menika mboten milulu sowan wonten ngarsa paduka Kakang Prabu Suyudana menika mboten. Kula menika mboten kok mligi sowan kalian paduka menika mboten. Nanging sekawit kula menika sowan dhateng Sokalima. Sowan dhateng Bapa Begawan Durna sabab wonten jejibahan ingkang kula lampahi, kula kedah pepanggihan kalian Bapa Begawan Durna awit saking pamundhutipun kadang kula sepuh inggih menika Kakang Mbok Drupadi. Mila cetanipun sowan kula menika badhe pepanggihan kalian ingkang Bapa ing Sokalima jumbuh kalian pamundhutipun Kakang Mbok Drupadi kula kedah manggihi kalian Bapa Begawan Durna jagat Dewa Bathara. Paman Senguni wonten dawuh nggih. Terus Tajumena diperintah Mbak Ayune ya kuwi Drupadi supaya goleki Bapa Begawan Durna. Apa donya ki arepe kualik ya wisan. Masa kok bocah enom gandengane priya kok tuwik kaya ngono. Senguni, apa Kakang? Kowe iki aja ngina. No? Aja kok deleng tuwa, aja kok deleng umur. Merga wong tresna kuwi ora merga saka umur, ora merga saka tuwa lan anom. Ning tresna ki timbule saka ati. Ngono. Arep tuwa, arep muda ning yen atine ora cocok. Apa dikaya ngapa ya ora bisa manunggal. Senajan aku wis kladuk yuswa, wis kladuk umur, ning yen Drupadi tetepe tresna turta seneng karo aku, kowe arep ngapa? Ya gumun ngono lho. Kok enek bocah sik enom terus gelem karo wong tuwek ngono ya gumun. Saiki umum, wong tuwek-tuwek iki dong gandhengi bocah enom-enom ki umum. Ngono. Mergo saiki bocah enom-enom kuwi sing digoleki malah sing tuwek-tuwek ngene iki. Ngono. Ora kok bocah enom-enom. Kuwi wis kelakon. Oh ngono. Iya. Dadi yang ngene iki lho sing ngene. Wong iki lek sing diarani tresna. Drupadi merintah karo adine si Trusajumena pengen ketemu karo aku mergo kira-kira dheweke wis kangen karo aku. Wong nalika aku ki kirim Nawala, kirim Kentaka, kirim layang karo Drupadi. Ning jerone tak wenehi gambarku kok. Kira-kira gambarku dililang-liling ngono. Terus dhek trenyuh atine seneng tresna karo aku. Yo alah. Umpama Dewi Drupadi ki seneng karo panjenengan, tresna karo panjenengan tenan. Aku ki sing tak ngesake ki ora ke Dewi Drupadi lho Kakang. Terus aku ki malah ngesake karo Jingandika. Aku kok sake ning apa? Ndak malah nyengkakne umure sampean. Gandeng karo bocah enom. Wah, rupamu ora. Diomongi umpama aku ki gandeng karo Drupadi ki ora tak kapak-kapake kok kabeh ki wong mergo ngilmu. Alah, ngilmu gombal lho. Ngilmu ki ya ora kudu kok rabi karo bocah enom, ya golek sing tuwa-tuwa kono. Kuwi jenenge wong bantu tenan, ngono lho. Ora caturan karo kowe, aku tak arepe kepengin caturan karo calon adikku Ipe. Pripun, Nger? Ya, Paman, monggo Bapa kasekecakno terus Tajumena rembukana sing kepenak. Nuwun inggih. Kula nyuwun medal sekedhik kemawon Kakang Prabu, ya ora dadi ngopo. Madhep mrono. Iya, Yayi. Madhep mrene. Ayo rembukan sing kepenak terus Tajumena. Kadangmu padha waranten becik. Besok hamendemo. Baris kang prayitna manjwa saronto. Kula wonten pangandika ingkang dawuh. Bapa Begawan Durna, sepisan maneh yen ngaturi karo aku ki aja bapa. Dikulinakne wis saiki ngono lho, Di. Nuwun inggih, Kakang Pendhita Durna. Ah, ya ngono. Piye kowe diperintah Mbak Ayumu piye? Apa dheweke kangen pengen ketemu aku ndang rono ngono apa piye? Mboten perkawis menika. Apa Mbak Ayumu titip salam sing apik? Kudu sapa temon ning endi ngono, mengko tak goleke ning taman sing apik, sing indah. Taman sing becik. Ngono. Taman menapa? Ya kanggo
ketemuane aku karo Mbak Ayumu tak golekne taman sing becik. Wonten pundi? Kene iki eneng taman sing apik. Taman sing becik. Daerah pundi? Daerah Mbolo. Kuwi mengko lek wis ning pucuke ngetne kutha sakmene gedhe iki ketok lap apik ngono. Engko tak jake mrono, ngono. Kok malah ngejak guyan lho Mas. Piye Mbak Ayumu titip apa karo kowe, ha? Mekaten. Bapa Begawan Durna. Kakang, oh nggih Kakang Begawan Durna. Kakang Mbok Drupadi menika angutus dhateng kula jalaran ngertos yen to Kakang Begawan Durna menika katemben lak kirim nawala ingkang suraos sing layang kepengin gesang sesarengan kalian Kakang Mbok Drupadi. Iya pancen ngono. Lah mila kanthi mekaten kejawi Kakang Begawan Durna ingkang kirim nawala jebul Kakang Mbok Dewi Drupadi menika ingkang nglamar kathah sanget. Nalendra Narpati Bupati Satriya kathah ingkang sami kepengin boyong kalian Kakang Mbok Drupadi ning setunggal kemawon dereng wonten ingkang dipun tampi. Jalaran Kakang Mbok Drupadi menika anggadhahi wujudipun swayembara panyuwun. Oh, talah. Ayo mesti wong wedok iki yen ayu rupane, sulistya ing pasuryan, duwe penjaluk ki pancen ya tenan. Ngono. Kuwi wong kari tanggung jawabe sing lanang ki piye le mengkoni, le gula wentah, le ngopeni karo sing ditresnani. Ngono. Dadi wis lumrah yen wanita ki nyuwun sawijining bebono karo kakung ngono wis lumrah. Mbak Ayumu njaluk apa? Apa kepengin klambi? Mengko tak goleke busana sing apik. Apa kepengin gelang kalung? Mengko tak goleke. Benggel sing ning sikil kae. Ngono. Mengko tak goleke. Tenan kuwi. Yalah, duit apa lho sing tinggi. Wong siteng ora jembreng ngono kok. Wis meneng ae sing ngene. Lek kanggo katresnanku apa-apa aku ki iso. Wong lanang iki senajan ora kuat ning yen disambati karo sing ditresnani, mesti digolek-golekke. Ngono, tanggung jawab ngono iki jenenge. Kowe nyepeleke karo aku ora duwe dhuwit. Umpama aku ora duwe dhuwit, mesti aku nyuwun karo Ingkang Sinuwun Prabu Sudana. Alah. Entek-entekane ya mek arepe njaluk sampun kuatis. Nanti keliru lambeku. Alon-alon ger. Ya kaget. Drupadi kok arep entuk Bapa Begawan. Sampun kuatir Bapa. Mangke yen nyuwun menapa-menapa Dewi Drupadi kula ingkang backing teng wingking. Matur nuwun. Apa sing dadi penyuwune Mbak Ayumu Drupadi? Trasajemena nuwun sewu Kakang Begawan. Kakang Mbok Drupadi menika mboten nyuwun wujudipun bondo donya inggiling derajat pangkat. Nanging Kakang Mbok Drupadi menika namung nyuwun piyambakipun utawi panjenenganipun Kakang Mbok Drupadi menika lak nggadahi kelangenan ngingah utawa ngingu peksi utawi manuk ingkang dipun wastani peksi Jewata. Manuk Jewata kelangenanipun Kakang Mbok Drupadi menika elok ing kawontenan saged tata jalma. Manuke Drupadi. Inggih, Drupadi duwe manuk. Lho, ingah-ingah. Oh, ingu-ingu, ingon-ingon. Duwe manuk jenenge manuk Jewata. Oh, manuk Jewata. Iso tata jalma. Inggih. Terus lah Kakang Mbok Drupadi lantaran kula matur sinten kemawon Nalendra Narpati Bupati Satriya. Ampun malih wujudipun manungsa ingkang nggadhahi derajat pangkat senadyan tiyang sudra sampali maju kiling bali balulungan. Tiyang ingkang boten gadah nanging sauger saged mangsuli turta saged mbatang cangkrimanipun peksi Jewata kelangenanipun Kakang Mbok Drupadi. Tiyang menika badhe sepur liwat. Badhe wonten sepur liwat. Mboten napa-napa.
Awas, awas. Wong sik adoh ya adoh iki. Ora dipirantani ya mbebayani kok ya. Wis pira ae korban mergo saka kereta api kok. Sik mandeg dhisik, dilut. Aman. Piye terus aja mena? Sinten kemawon tiyang ingkang badhe mboyong kalian Kakang Mbok Dewi Drupadi? Tiyang menika kedah saged mbatang cangkrimanipun peksi Jewata kelangananipun Kakang Mbok Drupadi. Mekaten Bapa Begawan Durna. Lole. Uridu mawur-mawur-mawurahan dengarane ngajurit gong guru gongso tetekadya Butula wara pangri ing Turanggesdi terus tojo meno kula wonten pangandika ingkang adhawuh dadi Mbak Ayumu kuwi duwe kelangenan wujude manuk Jewata sing isa tata jalma inggih priya sing isa mboyong kadhangira Drupadi saranane kudu isa mbatang cangkrimane manuk Jewata kelangenane Mbak Ayumu inggih klebu Bapa Begawan Durna inggih Kakang Prabu pripun Bapa Ker mboten mindha damel jejering menungsa menika luwih sampurna tinimbang bangsa kewan jejering manungsa menika langkung sampurna tinimbang para sato mila menika mangke badhe kula batang cangkrimanipun kula mboten sekeca yen mboten pepanggen kalian peksi Jewata ingkang sajak kaduk wani kirang dedugi yen kados mekaten mugi saged kasembadan Koko Prabu kinten kula sampun rampung pakaryan kula kinten kula sampun rampung anggen kula ngaturaken lampan menika kaliyan ingkang Bapa ing Sukalima. Kula tak kepareng nyuwun pamit Koko Prabu, mboten sekeca menawi kedangon wonten ing mriki. Kaya mangkono Yayi, nuwun inggih. Apa ora ngenteni bubaring pasewakan hayuh tak paringi pakurmatan. Bojo bebarengan kembul bojana tunggalajang kaliyan ingsun mboten pendak dinten winangsulan bagenipun serak daya-daya kula wangsul wonten ing praja Nger anak Prabu Suyudana Bapa Begawan kula inggih badhe nyuwun pamit kula tak ngurusi lampah menika langkung rumiyin nggih Nger mangke purnaning gati kula enggal-enggal wangsul pengen batang cangkrimane peksi Jewata kelangenanipun pun Drupadi kados mekaten nuwun inggih ngestokaken dawuh yen ngaten sembah bekti kula kang nderekaken lampah paduka Bapa Begawan Durna kala ngestokaken dawuh pareng nyuwun pamit yo ngati-ati aja kanthi keri duga-duga digawa terus aja mena kawula nek ngestokaken dawuh Koko Prabu Uridu mawur-mawur murahan
pralambita tumrap para janma masita sarira pretan trepi nanda swarga sarita nirasi nanggi mawe sengsem kasalira wayang purwa pinatno pralambita tumrap para janma masita sarira pretan trepi nanda Paman Senguni. Kula wonten dawuh nggih. Piye Paman? Lho, monggo. Kepareng paduka ndikakaken menapa kula namung nderek. Aja nganti ditegake. Sakjengkare Bapa Begawan Durna. Mergo arep dikaya ngapa panjenengane kuwi sesepuh tumrap para Kurawa. Kepareng paduka ngirit seperangan wadyabala ngasina. Andumbani tindake Bapa Begawan Durna. Kawula non ngestakaken dawuh Kakang Narpati, kula yayi nengga parentah mboten dangu mesti wonten kawicaksanan jengandika kedah menapa. Inggih, saged kula namung nengga parentah jengandika Yai Prabu Duryudana. Kartomarma, kula wonten pangandika ing dawuh, Kaka Prabu, wong tuwa aja kurang godorina. Kaya wis ora ana bab sing kudu tak dawuhke marang sira lan para wadyabala Hasina. Mula bubarna kang padha ngandung siba. Ingsun bakal kundur hangedhaton. Ingsun bakal kundur hangedhaton prayitna sing kebak pengati-ati. Kawula nun inggih ngestakaken dawuh.